Bantarangin ya bandaku ya ternyaku ya perlu satro-satro di duwe satro-satro kan sakti mantra bener kok jadi tamengi pelcu alunin negara
Oke, lan bayar, lan bayar. Lan tua kita nyambut kali nenek. Lan lah. Iya, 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 iya. Lagi job yo iki lho. Dijak yo lagi iki lho yo. Yo job PPKM kok. Oh,
mati ge mumpung urung dong kok aku jalan lho mas coba PKM deh bawa ngejak gak apa-apa ya, cek ya. Aku tak joget kamu topeng kundi gak usah aku topeng gak usah gak usah aku topeng eh gak usah raimu harus kok topeng oh gantiannya okay, ini ya. Ini kok rai ini rai bagusnya kok al kok oh kayak gede ya al yo oh yo